Angkat lolong tolong sakjroning kelon-kelon lan kakayon nang Kakwa sakjroning alas wono kagum lewang-lewu.
Ayo maneh. Dadi sesandungan anggone kawula bakal boyong bendaraku ya kuwi Sorawati. Woi. Sebulan loman biar gue si ketek keparat nopo maju mandekot dhisik. Oi mandek dhisik ada pono iki anggota ya. Aneh kok opo kowe wani-wani tumul dua tengah belone. Kraton ngalem diraja kowe. Yen panjen wani karbe watak satriya Mahabara nyoba mandheg dhisik. Kene adep ana anggota man. Oi, anggota. Hop. Rida. Oh, jebol mawongan sing payu-payu. Ana sak jroning alun-alun ki mau kowe manan loman. Onano ora bakal layu lan uga ora bakal sireh. Kepasan adus getih. Onano ora bakal mundur sanjang. Yang durung kelakon boyong. Sinuwun Dewi Sinta lan ajeng palagan. Jebul kaya mangkon Tani boyong tetekat dia butula ora bakal mundur jemakan yen ora bakal boyong Dewi Sinta marang para panjrite turangga esti iku kok bakal tak gekek kata Tuaja lalayu Najwa sajak kasira bakal tak wesah tak sikan siramu
dodol iki tampanono kasekteni lho anggodo jebul kaya mangkene kasektenmu anggonmu lelabuh dening Rawana Raja katon gedhe lawanganmu ning cilik kabisanmu ana mangke jenenge marangku iki lho tampanono wis bakal ketake robomu tak atur mumpun aja kaya ngono Mas iki lho mati jeneng aku woi togel wis jalan aku ora wedi karo kowe. Aku aku lemu kok kowe, Man. yen kaya mangkono kowe bakal tari-tari aku ora wedi. Jebul kaya mangkono sesumbarmu lek ketaman. Ora krasa, Man. Ora krasa, Man, aku, Man. Yen kaya mangkono balenono, Man. Ora krasa. Sembrono satria cilik ana man. Kowe mati karo aku anggodo ora gampang meleni aku kowe. Yen kaya mangkono iki tetap tawa petasiramu. Bongkomu dian. Woi, jelok. Biar. Anggodo mudhar. Yo, campur sari Trongga Cipta Budaya saking Kelurahan Gondang. Oh. Dirut Pak Dirut. Kutha Trenggalek kinobangan gunung-gunung tepung kelam bumine lajinawi. Kutha Trenggalek kinobangan gunung-gunung tepung kelam bumine
Loh jinawi tanem tuwa katon subur cengkeh duren lan manggis wae dedompolan turine bulkure mugi dadyang rambuyung kondang ning krat produksi bathik Trenggalek tempene alen-alen tekan Poncopraja tanaman pon kopi mrajak semi pranyata subur makmur kutha Trenggalek yo campur sari Tronggo Cipta Budaya saking kelurahan Gondang ke yo he yo oke Trenggalek kutha Trenggalek kinobengan gunung-gunung tepung kelang bumine lah jinawi tanam tuwa katon subur cengkeh duren lan manggis wae dedompolan turine bulkure mugi dadyang rembuyung kondang ningkrat produksi bathik Trenggalek tempene alen-alen tekan Poncopraja taneman pon ampon kopi mrajak semi pranyata subur makmur kutha Trenggalek ayo lepasina matur suwun ayo sing prayun longero wantine Cipta Budaya ayo ahe Dulur-dulur matur sembah nuwun ingkang sampun nandharaken lelampahan Cipta Budaya khususipun dalam rangka niki wau kluwari ujar kajatipun panjenenganipun Mas Rio Jar Susilo lan ugi panjenenganipun Mbak Rini Astuti pramila wonten sianten punika utawi siang punika kula nyuwun idi pangestunipun panjenengan samangke niki putra Cipta Budaya pilih awal saengga akhir anggenipun ngaturaken pasugatan kirang nuju prana wonten penggalih sedaya para penonton nyuwun gunging sesamudra utawi mohon